Ojo dolan wengi-wengi mundak digondol wewe. Bocah kapan itu bunyi-bunyi tangkap baik. Samin, aja dolan wengi-wengi mundak digondol gombel kowe kok. Nggih, Bu. Bocah iki tak gunyang mamaku. Loh, kok awakmu mambu? Wis adus ta durung? Aku iki wewe gombel, tak kudu adus. Loh, piye to? Mulane awakmu jenenge wewe gombel. Wong kowe gembel ora tau adus. Cai tok, weh ngedeni sik aku. Tak tinggal wae, kapok aku. Ojo dolanan blas mengko tangane kiteng. Wah, beras iki iso lagi dolanan pasir-pasiran. Seru iki. Dadi gunung. Kreatif tenan aku. Aja dolan beras, mundak tangan kiteng kok. Mboten, Bu, mboten. Sawetara menit mengko. Lho, tanganku kok keriting. Kepiye iki? Makane aja ngel karo wong tua, dadi kiteng tanganmu. Wis, Bu, kapok aku. Nyapu kudune sing resik mundak bojone brewoken. Aku nyapune sing resik. Yen ora engko bojomu brewoken. Ambon, masa nyapune ora resik. Ora bojoku dewakan. Dewakan kan keren, Pak. Halo Mas Budi. Yang apa aku mau? Aja. Aku dunia musik lagi. Dari lama pulutannya. Alon-alon duit yen kok cepet-cepet. Engko mundak ra resik. Ini Pak, kapok aku. Dari ini aku dunia resik. Dan mencoba ayo rak dewakan. Ora ilok lungguh ning bantal mundak udunen. Wah, enak iki, empuk kayak lembut di sofa. Sari. Aja nunggu ning bantal, engko udunen. Aku masak lembut yang bantal iso gawe udunan. Aduh, aja gitu deh. Bipa, itu mau masalahnya siapa? Ibu lo, makane aja nunggu ning bantal-bantal iku kanggo sirah, ora kanggo bokong. Sikalku lara itu loh. Ora ilok sing sot wengi-wengi amarga iso ngundang setan. Hei, Simon, aja sih wengi-wengi, udah aku jadi kesetan kok. Lagu apa kowe? Aku pengen nyanyi bareng. Hah, kok ana sing baleni sih aku? Aku siap banget. Lagu apa? Koplo apa pop? Jos, aku main kendang wae, kowe sing nyanyi. Lah, aku mau kepengen medeni kok malah dikon manggung. Hah?
Aku nyerah. Aku cukup nyanyi. Aku setan biasa.